Mangane ana guyonan wong Arab wong Jawa ape ndi? Ape wong Jawa aja. Ke wong Arab iku cara obat iku dosis tinggi, mulane dikirimi Nabi. Wong Jawa cukup mudin, cukup kiai wis Islam. Dadi rapati salah lah. Penyakitnya ringan, jadi diobati kiai iku wis dadi iman. Nah wong Arab kudu napa? Nabi. Berarti penyakit berat beringan Nabi ndi? Ape ringan mulane jare ana, jare kiai Jawa, kita ape wong Jawa kuwi wong Arab. Mergo ora butuh napa? Nabi, berarti dosisnya kan kecil ya, rendah. Sauni mumling mus. Eh wong bingung, ngene kok omongane wong napa? Bingung. Lha opo nganalisis ngono barang?